Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika tanggal 8 Maret 2025. Dinten Sabtu tanggal 8 Maret 2025 cikal bakal channel ten Desa Triagan Mojolaban Sukoharjo. Nggih punika badhe sowan Eyang Jatikusumo Triagan. Eyang Jatikusumo Triagan punika masih sejaman Kerajaan Demak. Nggih sekitaran 1500-an pertengahan 1550. Dadose pun 500 tahun yang lalu mungkin. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Jatikusumo Triagan, kula paring mangertos nggih punika makomipun saged lewat mriki. Ampun lali kalih budayane Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur, dulur-dulur kersane angsal berkah gesangipun ten alam donya. Nika enten weteringen ageng. Diperkirakan masa hidupe masa zamane niku tahun 1500-an 50. Era-erane Kerajaan Demak nika. Nah menika makomipun Eyang Jatikusumo. Niki sak komplek niki. Jiratipun yen panjenengan pirsa mengke saged dipelajari. Sing biasa tiang suluk ten makomipun sing ageng menika Eyang Triagan. Niki kula ndamel durasi 5 menit, agak panjang mengke. Mengke dipelajari jirat-jiratipun, nisanipun jirat tahun 1500-an nih. Ndek wau sampun suluk nyuwun izin kalih nyuwun Edi Pangestu dumateng para leluhur. Sak sampunipun damel video kagem informasi dulur-dulur mbok menawi dereng mangertosi makomipun Eyang Jatikusumo Triagan Mojolaban Sukoharjo, kula paringi pirsa nggih punika makomipun sing ingkang biasa tiang suluk makom sing ageng niki. Ning sedaya niki mengke wonten tempatipun wadah dupa. Kula paring ngertos sunggal-sunggal. Niki sing ingkang biasa kagem suluk. Menika jirat nisane kwandel niki. Niki pun ical niki jirate. Terus ingkang pojok nika niki setunggal komplek niki. Niki enten wit ageng niki. Sak ngandhape wit ageng.
Niki ten tengah-tengahe kula paringi pirsa makom-makom sing sepuh-sepuh. Niki jirate bulan purnama, purnama sidi. Lah niki sepuh saja. Niki jirat Surya Demak nek niki. Ketingale mbok bilih dulur-dulur ingkang mangertosi ingkang sinau kawruh jirat nisan saged komen ten kolom komentar. Wah niki sampun gangsal menit. Saya kula cepetke niki. Damele konten kula paringi gangsal menit niki luwih malah 6 menit. Informasine dinten Sabtu tanggal 8 Maret 2025 cikal bakal channel ten Desa Triagan. Mengaten dulur-dulur informasine mbok bilih informasi saged bermanfaat, saged di-like, subscribe lan di-share. Kagem dulur-dulur sing remen sowan dumateng para leluhur, monggo pareng matur nuwun. Assalamualaikum salam. Rahayu mulyaning jagat. Ingsun kirim puji bekti wujudipun gondo arum katur dumateng sadaya leluhur. Ngaluhur kaki dahyang nini dahyang sumambah ing piantun cikal bakal akal bakal banjar pekarang mriki dhateng katalumpen tuhukipun dipundi sagung para empu maha resi pandhita wiku rakawil para wasis ulahing gegaman ingkang ngaluhur. Ingsun asung dahar gondo arum, ingsun ngobong dupa sada arum kayu sejati. Kuku sing dupa kadya kaya manuk putih. Kuku sing dupa sira ingsun kongkon menyang swarga loka seger kuwarasan padaning ati. Hayo kongsi hanyimpang marga lampung nyimpang marga kono sempataning Hyang Maha Nasa. Duh Gusti kawula nyuwun wilujeng satuhu. Assalamualaikum salam. Rahayu eyang ngata bagama nyaya jadapala wasatoda karacanaha yama raja jaramaya ya maranine rama ya silapa palasya ya miduradamya ya midusa sabdamya yuda dayudaya ya siya caca siya ya siha mama siya. Swarga langgeng eyang kula Sugiyanto saking Gandekan Jebres Solo Surakarta badhe sowan dumateng eyang Jatikusuma Triagan Mojolaban Sukoharjo. Sowan kula sepisan badhe silaturahmi mugi anggene kula sowan dumateng panjenengan nampi kaping kalihipun kula sowan dumateng panjenengan sami badhe nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Mbok bilih panjenengan paringi pirsa ilmu kawruhipun ingkang sekeca lan prayoga
Sowan dumateng para leluhur, kula nyuwun ilmu kawruhipun dumateng panjenengan. Kaping tiganipun kula sowan dumateng panjenengan badhe nyuwun agunging pangapunten mbok bilih anggone kula gesang wonten ing bumi tanah Jawi wonten salah luput lan dosa ingkang kula sengaja lan boten sengaja ingkang boten mranani ing penggalih panjenengan. Kula nyuwun agunging pangapunten. Kaping sekawanipun kula sowan dumateng panjenengan badhe ngalah berkah mugia anggene kula sowan dumateng panjenengan sami pinanggihan rahayu wilujeng lir ing sambikala murah sandang panganan papan lan pinanggihan kamulyan lan kaanugrahan dumateng Gusti. Kaping gangsalipun kula sowan dumateng panjenengan sami badhe kirim donga nggih punika waos Al-Fatihah 7. Mugi anggene kula waosaken Al-Fatihah 7 panjenengan eyang Jatikusuma Triagan sekeca lega lan legawa dumateng kula. Mbok bilih anggone kula atur cukup semanten, kula kawiti kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim.